Nek Senin ki duwite wis malih. Iya. Sanggelirama. Mbak Harni. Iya iya. Mas Mardi. Karene nyejak mriki to. Mriki. Iya iya iya. Aduh wong manis nalikane pisanan ketemu aneng kono kae Mas. gawang-gawang tansah lamene Gusti tansah amarena dadi srana utus rasa asmara Ayo Mbak Wati, Mbak Harni, Mas Parti. Mbak Zaitun, gek piye to biasane ngono lah. Coba ya. Terima kasih. Heh? Mulai ya. Kok tak parani. Pokoknya parani baja. nek urung metu iki mesti tak uyak terus iya, no. iya. Padakan. Ya, ya Dek. Iya, Mas. Aku ngenteni lan janji aku bisa ngenteni rasa kangenku. Sanggelirama. Ya. Ugi mirugan panjenengan Pak D Min ingkang Makarsari Campursari Ivana Mas Pras ugi panjenengan Kang Mas Kukeling MC kondang antar kota antar provinsi Sing paling putih sing sak paling donya. putih dhewe. Iya. Masuk, Mas. Aduh wong manis nalikane pisanan ketemu aneh kono kae gawang-gawang tansah amarekno. Bengawan solo. Suwon ya Dek, wis ora lali kan aku. Asik muga-muga Gusti tansah amarekno dadi srana utus salana asmara. Sik to, aku bareng nyawang Streaming lho iki. Mas Dwi nyawang arep usada malah Udawa iki.
Usada kok malah Udawa lho. Jan. Kami sosolen. Udawa. Kami sosolan ya, Pak? Tahu dia bahasanya. Orang desa. Itu tunggalnya itu ya, kami tetepen ya. Kami tetepan, kami tetenggengen. Oh iya. Kami tenggengen kuwi gur ngene. Oh ya ampun. Ngaturaken sugeng rawuh nduk menu menika saking pepundhen sepuh kula Mas Dwi dalan ugi sarombongan sembah nuwun rawuhipun. Aku ngenteni Hidup lagi-lagi. Monggo Mas Larno, Mas Arif monggo. Asik. Dina Minggu sing tengah Kowe ngajak ning taman mengu kanthi lingsir sanging ana kene. kene aku Banterke Mas yo. kayake Mas Bengawan 230 Mas yo. Kayak gon bose. Iki sik wong nganggo HE ewane wis entek. Salah ngundang penyanyi kok Gething kenal. aku. Diremuk pokoknya. Janjane kowe no Mas Larno ayo
bos kon njaluki saweran saru. Ora oleh saru. Iya. Nduk. Saya Mas Larno urung entek. Onjing ngaturaken sugeng rawuh menika Ibu bos awake dhewe wonten ngasanipun warga saking Sanggul. Nggih. Irama matur sembah nuwun. Iki kok ada lagu istimewa kelangenane beliau. Hasrat murni biasa. Hasrat udu. Apa? Apa makanya? Oh iya peristiwa silam. Iya. Mas Larno, Mas Ardi, wis pokoke masa burungo iki. Janjane kowe no.
hae ora nganggo hae. Sabda pandita Matur sembah nuwun Mas Larno, Mas Ardi, semaku dari pengarep. Spesial buat ketua paguyuban saking Sidorukun. Ugi sekretarisipun Mas Ardi, matur sembah nuwun. Mas Arif, biasanya Jambu Alas. Mas Cito tak enteni sak tekamu pokoknya ya panggah merapat ini janji tresno sekseni lintang-lintang ing tengahing wengi atiku nandhang asmara Gusti kula paringa rahayu rembulan ing wayah wengi nambahi tegesing ati iki permujan ati neng endi wong ayu sing tak anti-anti mbok yakin to ning aku kalah kendel Juk karo sing kono-kono Sing endi? aku jajal pisan menawan sing lanang Sanggul Irama iki menunggan Mbah Nandar nggih Jos makasih urung iso nek urung nyanding siramu Mbak Sekretaris merapat rene to Masih. Juga kembali terima kasih buat teman-teman sound system operator Mas Brandy, Mbak Gareng, Pak Duki konco-konco, tim semangat selalu dari Sanggul Irama. Ugi Sugeng Rawuh, Mas Gun, asik, ketok bayang janji tresno disekseni
panjenenganipun Mas Tri. Nyuwun berkahipun pokoknya. Muga-muga sehat selalu kangge Mas Tri. Juga spesial buat ketua dari Sido Rukun Paguyuban panjenenganipun Kang Mas Sularno, sumangga ditenggo. Dan juga segenap dari anggota Sido Rukun yang selalu kompak, yang selalu solid, yang selalu semangat.
kecuali.
bubaripun salat isya ningali lokasi pun